Randu alas ugi. Iya. Blingo. Oke, lho kok kamu gak ono wisan. Wis lunga. Ngomong ngaji. Ngaut iki. Monggo Mas, aturi jambu alas. Tene menik-menik jian. Kayak dik nomku ya. Senggel ya. Kelingan manis asembe. Terus kelingan marang kebuyune. Tresno lan kasih sayange. Karep atiku pengen dadi bojone. Sayangnya wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra melu dadi bojone. Seri Rejeka Indonesia. Yoi. Welas sekulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Mataku la ada semut durung rondo aja direbut. Kowe ngomong iso ono ngatem iki ketek ono sing kliru ya. Apa iku sing Mau kliru? lho, baleni. Oh. Nah, yo. Sing mau ta. Sumpah-sumpah ora iya. janji. Ya. Sumpah sumpah. Ayo. Sumpah-sumpah lho, kok melu tiru aku. Nadane iki ngrewohi kok. Ya, ora ya. Sumpah-sumpah aku rak benci mas nek tak percaya nyohot tilingi Enggon aku gedi menok kaya nggone ngatemi. Wis jelas. Mriki enten ngatemi. Enten wonge teko. Bakul tereng. Iya. Waduh menunuk nggonmu. Iya. Aduh. Dewi Basuno. Iki model ngene cara nek ndamar wulan digawe apa, Dik? Dicaca-caca terus pakakno lele dombo. Nek wingi Dewi Basuno iki digawe. Nggih. Nimbali aku dan kanca-kanca, tapi mboten saged. Heeh. Cuma diaturi Mas Timbul CS. Oh, gitu. Matur sembah nuwun Dewi Basuno nggih. Nggih. Bengine tayuban ledeke selikur. Wah, Hei, Oh, rolas. Ya karek ngutangi utang apa? Ngurangi 10 ya. iya. Ya. Sayange gak ono bancine, Jangan ono bancine, Oh, Dek. Mas Rusak pokoke ya. Ora rusak. Apa? Tak dumi siji-siji Mas. Sok nek Dedek nanggap tayuban ngundang ngono iki. Ngoten nggih, makna disele mati. Mergane selengere digawa.
Loh, ora aku ndek kanane dijab nganu Mas. Apa? Kan nunggoni diesel. Nanti kuwi. 10 juta. Srengle sak lur 10 juta. Kan nunggoni diesel sak dilatih. Kowe diesel terus dilatih diesel. Iya. Ya tunggale 10.000 mau untuk Iya. motor. Tambahi 20 juta. Ngono lho. Jangkrik ayo. Syukurno. Apa iki? Loh, kok Sokorno iku? Nanyane apa iki? Aja Aja balas. balas. Ya. Kadengku ana lanange ya teko Ya melu. melu ya. Ojo nduk kebarang aku kabeh. Kelingan manis esembe banjur kelingan di rama kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kepengin dadi bojone membela yang kaya. Pak Putri Wulandari, Mas Riwansyah, sudah selesai. Jagoan sekulite kuning sing pakakas wis tak sande. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Susune prawan manis kaya banyu degan. Susune raja ketok kaya banyu papaya. Mas Irfan, modelnya gini. Bebas no, ya. Manis rasane, senajan keras, tak enteni rondone. Niki ingkang nembe kondur rombongan saking Damar Bulan. Damar bulan. Nah, niki Mas Irfan mboten ngersakaken tembang napa Mas? Mumpun niki campur banci, Ta melu nyanyi. melu nyanyi. Manut mawon. Manut mawon. Mbak Putri ngersakaken tembang napa Mbak Putri? Ten mesuji ya enten model ngeten iki, Mbak. Ora Ora ono. Iki lho gorono. Heeh. Dia meden gadu. Ojo ngono ta Mas. Masane. Ora ya. Tapi dirimu disukai orang, banyak orang. Ah iya matur Matur sebasun. suwun. Terbukti panjenengan sami ingkang pilenggan wonten mriki dirimu saat berbicara wis kono wis mesem guyu to. Ya. Dadi inget-inget Denget rene ingat kabeh. mergane sing ditanggap kene ngono lho ya. Nek inget-inget rono malahan repot meneh. Kelingan manis esembe banjur kelingan di rama kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kepengin dadi bojone. Dulur-dulur yang ngersakan foto sesarengan risang temanten sarimbit. Nggih.